ambiar-ambiari tak terhingga sepanjang masa. Lagune lho. Lampune mati. Kowe ora mati. Lho, kowe iso balik nah ya. otomatis manggon dhewe. Otomatis. Wis langsung manggon. Ngene lho. Betul. Dasar betul. Ya kurang ajar. Mustakanipun. Lah kene iki lah ngerti. Anu arek wedok malah ngerti kejantananku to. Bocah rupane kaya sapiteng. Nemu kok iso tekan kasih ibu. Nemu Kowe pas ati ambiar-ambiari pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane sing